Citra. Darto Surabledek. Ageng Darto Surabledek. Demit ora doyan setan ora doyan, demit ora dulit setan ora doyan. Apa? Ora sangu. Ora sangu. Ya wis sayang itu lho. Kayak pengen disayang tuh. Ya wis kena rokok. Sing antri lho. Kowe kok lu dereng lu dereng lho. Kayak apa? Lumpul. Ana ngowo yo dongane. Njaluk sing ngoki dongane. Yo. Sapa lu ngene? Thank you.